wis warek tenan to piye. Mbah ora piye to kok jangkep sak rangkep kok. Jan Kaya enak ya. ana diparingi unjukan sing upane Nggih. sing radi Nyiduk dhewe ya, Guys. asrap wah digawakne sak rombong-rombonge. Weh jan banyu ya botolan plastik ya metu bersegel. Oh, nggih. Gemen-gemen koripan kok ya. Halal ya. Iki sing murung mung sita. Apa? Kopi. Saudara kopi. Wes panitiane kepyoh kok nggih sembarang-barang kok ya. Nalika Yeah, yeah. Pesek ada ketan, ilo pesek rebutan. Aduh. Yeah. Taturke wilujeng dalu katempur masyarakat wonten ing Kabupaten Koripan Kapas Sukomoro Nganjuk. Khususipun wonten ing RW 08 matur sembah nuwun sanget rawuhipun esuk pinarah midhangetaken tetembakan sesarengan kula sang kadang kanca saking keluarga Agung Nyuwijaya BPS Manajemen wonten Diajeng Ayu Jenny Nyuwijaya. Ora sak kesusu. Lah nggih. Beberapa lho. Tur suatu panggilan ugu kagem Mas Nopan niki segera dipersiapkan untuk tari baronganipun. Oh nggih. Nggih, niki minta dari jajaran panitia untuk segera menyegerakan tari singo barongnya. Ki kok sampean mudhuk ya berarti ya? Mudhuk Sapa nih? sampean. Ya ki ngadewi mudhuk kabeh ya kok mudhuk barongan enggak. Barongan ini lak ya iki to. Rasa nganggo Aku barongan. gak barongan ndak merau, Dek. Oh sing barong kuwi. Iya. Udah barongan kuwi. Prasaiti ya. Prasaiti. Tin. Sak menika sampun nyidam sari.